Eh, Yuli. Nggih, dalem Pak Soleh. Mampir, Pak. Mampir gubuk kula mriki, Pak. Aku mbok mampir ning omahmu kene iki. Asudimen. Lah wong kon kumuwe kok ngene kok mbok mampir. Rumangsamu kuwi aku wong gampangan kok piye. Nyawang kowe iki aku jan njok. Jenengan nggih ampun ngoten to, Pak. Lah iki ngopo ning ngene klubrak-klumbruk kaya gombal ameh. Minimal iki wong nomi kerja. Ora kok malah kaya ngono kuwi. Mosok ngono kula. Klubrak-klumbruk. Kula niki nggih pengusaha, Pak. Pengusaha rakyatan nggih. Usaha niku napa nggih ajeng diketingalke, Pak. Di boten to masa usaha diketingalke nggih pripun iki kerja lah iki niku lho jane iki ngopo niki ajeng damel griya Pak Soleh nggih sok nek judune kalih putrine jenengan Surti gawe omah omah doro kaya ngono kok ameh nyedaki Surti anakku. Usaha rakyatan nggih. Usaha niku napa nggih ajeng diketingalke. Tadi mboten kok masa usaha diketingalke nggih. Pripun iki? Wong ameh tak jodohke karo wong sing nggawa dasi ning kene iki. Karo kowe iki misin-misine ora level. Ya ampun ngoten to, Pak. Nah, amit saya boleh niki rumah sana jenengan niku nek sampun angsal tiyang gedasi terus bakale uripe kepenak derek saged pas nek kene uripe bakal kepenak to Pak Soleh soalnya ngeten lho Pak yang berdasi niku amit sewu niki boten kok ngrendahke pekerjaan yang sanes berdasi niku mangkate berdasi delalah nek pengen pekerjaan itu boten kados sing berdasi sing jenengan bayangne napa malah boten sengsara mangke nek Surti kalih sinten kuwi sing jenengan jodoh Pak Soleh bayangko nek nganti Surti niku itu kaya model dapuran ngono ora tonggo